Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat nyi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mripate sing tak roh. Meripat. Loh, ngene. Iki aku mau mempelajari hal meripat, iya ora. Jadi lek ada problem meripat iki sering-sering mangan wortel. Wortel sing gelondongan ngono kuwi nyi. Ora tahu aku. Dipangani, dikletaki ngono kuwi. Ora diuntu kok ngletak. Loh, iya ya aku lali. Lek kowe ra diuntu ya nyi ya. Lali nganu di blender era dipangan wortel. Ame mangan bismillah sik ya Allah, paringi wortel iki ndadekake sehate mripatku. Rak ngono sih. Aku ku anjen wis. Oh ya. Iya. Iki model keping panjen wis tuwa. Heeh. Iya ora. Pancen lek wis wana ya wis tuwa nyi. Lah ya wis tuwa. Umur 90 kok wis tuwa sih. Kira-kira dinomke meneh ra iso ya? Ya ra iso digere kamu. Heeh ya. Mau wis tuwa dinomno piye lek ngono. Nganu, mripate iku kanggo nyawang sawut ngono. Peteng kaya selaut-selaut peteng ngono. Sing iki ketok, sing iki ora ketok. Watake kowe ndelok apa sih kok ora ketok? Ora ini ana wong liwat kaya ngono iku tak. Lah menawa wong liwat subuh-subuh kok ya ora ketok sih. Ya mene ngene iki. Oh ya mene. Ketok. Ikane apa-apa nek barang wis tuwa. Iya. Lah. Wis kondisi lek usia ketua iku semuanya itu berubah ya ya. Menjadi lemah, baterainya lobet. Allah taala jenenge panjang umur. Amin amin. Ya wis panjang ngono. Wong iki ya ora selamanya enak-enak terus ya, seger-seger terus ya ono larane. Ra ngono sih ya. Aku mbek awakku kaya kangen. Ayo. Lek kangen piye? Kangen aku. Heeh. Pirang-pirang burat ketok ra tau metu. Jene lek wong bagus wis ngene iki. Dadi dikangeni. Tur aku wonge iki cangkemku akeh yo iki ya. Wak dadi kowe kangen ngono. Sing mbok kangeni apa? Sapa aku? Ora perkara muni kangen apa-apane kalau kangen pakanane kok ora. Kangen rembukamu biasane. Biasane jagong. Lah aku ngerti dhewe sini gal dino nyambut gawe ya kowe ambek bocah-bocah nyambut gawe. Lek ngene iki kan pas ndak ada jadwal mbet gawe. Dadi yo tak selokan, tak sempatkan dolan karo bestiku kan. Lah iki ngene. Iki mau kan aku ben bisane aku ngene lho, ben bisane aku ngubungi kowe. Lah iki aku nukake sesuatu karo kowe. Lah ben cara komunikasi iki ben selalu nyambung terus tiap hari ini, tiap detik. Takok kabarmu piye kan kepenak. Ngono iki ana sesuatu sing kanggo kowe ben aku iso saling kasih kabar. Ben gampang saling kasih kabar iki kowe tak tukokke sesuatu. Nah iki sesuatune tak dudoi. Iki mau aku nganti sadurunge subuh lunga golek sesuatu kanggo kowe. Ora perlu dimenengan. Ya ora, lah besti harus biarpun kondisinya kayak apa ya harus semangat mendukung dan mengasih support kepada Nyai kan ngono. Nah, apa ku? Iki ngene. Nah, iki alat kanggo komunikasi. Iki ben iso ngeki saling kabar mengkabar kan ngono. Nah, iki jenenge HP. HP motor awas. Tak ngomong sik iya. Lah wong HP biarpun motor awas tapi kan suara kan kena kanggo dirungokake ya. Penting kan suarane kan ngono kanggo nelpon kowe. Kowe nek ndi kan ngono gampang biarpun aku posisi nek Pakistan utawa nek Irak tetep iso ngomong. Gunake iki sing jenenge HP. Ngono ora. Dadi ke misal kangen aku, kowe nek ndi le nang? Aku agek macul nyi. Nah, kan ngerti. Piye kabarmu? Sehat nyi? Lho, kan gampang ngono. Saiki gampang.
model tahun saiki gampang, tinggal pancet jebret agar ono fotone rupane bower ya wis penak telepon ngono. Lah kira-kira iso gunake HP apa ora? Mbuh, mantap ora pate awas mantap. Ngono. Mbuh, ra iso nang. Ya engko tak warai carane. Soale iki penting kok mbok gawe foto kayak misal selfie, kepengin ayu, lipenan apa wah dina iki aku kepengin selfie. Kan iso, Ra usah wis tuwa to, nah. Ya kok tak ya kanggo telepon to kan ngono. Ya engko dikek jadwal lah. HP ini engko dikek jadwal. Dina iki sing nyekel Ji, dina iki engko meneh sing nyekel Gun. Kan dikek jadwal lah. Berapa persennya maksudnya sepenuhnya kok wis nyekel kan seminggu ana 7 dina kan ngono sih ngono carane ngono Pati mari bingung lah mbok kayak ngono-ngono iku pati kok koyo anakku ditambah lah bingung emange kowe takon muter lapangan kok bingung ora sih lah iya aku mau ngono ya wis ngene wae iku mau iku udah jalur udah tukaran udah kebukan perkara meneh apa ngene HT sing koyo apa kotak kaya HP HT terus halo Roger kowe nek ndi wae ora usah ngono berarti iki kok tak balikke nang tokone wae ngono ya iya soalnya kayak ra gelem ora usah gawe repotmu ya aku mari posting ditukokke parane kan lek posting mah ora usah Mau. Siapa model apa ya aku soalnya penting gue seger kewarasan amin matur nuwun dongane iya lah iya sing di tak kira kan lek menawa kowe gelem tak fasilitasi iki tak kei kan kok lek aku misal rapat nek gedung apa pertemuan kan kowe aku iso ngabari kowe ya iso ngabari misal aku apa pas nyundrik utawa njolo iwak nek kali kan aku iso ngabari kowe kan ngono sih tapi aku ora usah kan soalnya aku wis tuwa pantaku wis ra weruh mlaku sak mlaku kudu tiba ngerti ra gua tekan nyanyi tekan ya lek jare mlaku kudu tiba mlaku ngene mosok guyoran aku api tiba bro sarapan apa wis bar sarapan lha tek segoyoran lah buat ya wah cara layangan iki bereng sebelah berarti aku gumun aku baca meja wis tuwa umur 90 pundul ora tuwa sih iya tuwa tenan iku lah iya tapi jek gua guys ya wis ngono wae iki engko tak balekne sik era tak balekne sik lah piye iya balik pikiran rasakan urusan tenang awakmu ya siap aku lah dulu sak pola tinggal lah karepe dhewe ya penting awakmu seger warasan gini ya wis aku tak mono sik era engko iki aku barang ya meh ana pertemuan kanca-kanca gendeng kanca-kanca gendeng iki ana pertemuan nek kono kanca-kanca gendeng ya ngono wae ngapa meneh ya jago ra jare cek kangen aku kangen